janing isi gembira lirap-lirap banyune segara alian numpak prau layar dino minggu pariwisata Jakarta pulang aja. lamun arep rumah tangga bebeneran bos basurit aja nganti awan bengi keluyuran balik esok cangkeme mambu inuman Asia brinding alesane diajak batur melekat kacung tengker pegapisan sampai wis entok malake toko Yayang Jaya bulan nerima bokatan wis kodon tanggung celbalong bale menit angger kaya sing dingin mama tesa amar tetep bae Pak Guru Dirjo gawe nyiksa ing batu lara ati pengen isi bunuh diri kangkung cilebelan priwe keturunan kang ditinggal kari kang pendi ora tahan nyangga
suun nyayangi Mas Ali bos mega trending suci sepoti melati bos mega trending kekasih gandulane ngati Mas Ali orang nyangka yen bakal arep nyakitku gerigis ning waya tengah wengi Mas Ali bos mega trending undang Mas Ali rasa tresno ati Mas Ali bos mega trending wong loro Mas Ali saling ucap janji Mas Ali payung biru minangka dadi saksi Mas Ali public kelingan lagi waktu masih Mas Ali sepayung lorowan Mas Ali mega trending Mas Ali mau tinggal kenangan Mas Ali tari lamunan bos mega trending orang kenyataan Mas Ali kisah kasih cinta Mas Ali mau tinggal cerita Mas Ali waya tengah wengi Mas Ali mega trending Mas Ali ngundang Mas Ali rasa tresno ati Mas Ali bos mega trending wong loro saling ucap janji payung biru minangka dadi saksi laki pamit jarene arep liwonan mangkat kerja buyut loneretan si umah dewekan sarungan kuplukan pinter sulap bisa bonceng rambut abang painganan rambut sing putih di semir kurali di ngedompet orang kari sisir tidak mau sholat bareng curiga ngepikir ditakoni mungkir beli warwang ngobok rangga kali montir saban balik kesurupan keranjingan kenang demit lor jembatan sine nyuruh apa jentetan jalukane udut samsunan selimpat wong lanang kang kuncil pialong ning ngejok motor duit keketen atusan sesepuh Tegal Jati
dadi giliran rabi selalu kejajan andalane alosan siksa diri nang dipitna lagi nodo kula nylewe karo tangga salah tanpa bukti kadang gebuki rapi gila-gila tingkah lagi nekula durung gawe salah dilelar rusak jiwa raga laki ora setia salah masa kula ora duwe wong tuwa dipegat ning laki sun kider baliki li duwe omah arep yang seling sapa yen asik uri mimpi karo mama li mungkin sengsara kenangan indah masih kebayang janjine pasti kula karo sampean sampai kapan tahu masih kebayang madu janji ning tenda biru losarang nak apa sekian langkah kabare sun arep nyusun aduh isi mareke kaya enten wong gemeng kelingan bae angel pisan mata digawa turune biru losarang dadi kenangan waktu kula jemenen karo sampeyan dadi biru losarang sing dadi saksi selawase kula ora bakal lali ya wandip netra Dananjaya liep netra Dananjaya sawang rawit ketawangan lamat-lamat katoy liep netra Dananjaya sawang rawit ketawangan lamat-lamat katon awarlan mega samun
Mampengipun sesampune Wirapermoda laporan maring Pangeran Dharma. Yen wonten tiyang kang sawegang gundam ngumbar amarah, yiku pengen nguasani dalam Darmayu. Milaneng Ki Pangeran Dharma sigra dangdos. Yiku pakaiane ya ganti, ikete ya den ganti. Nuju wonten teng alun-alun. Kocap wonten teng alun-alun Sutawijaya ingkang sawegang ngancik-kancik masang bendera penantang bendera kang abang. Ngerasa kaget wonten sapraptaning yiku tiang kang bagus rupane. Milana sigra nyaketi maring tiang mau. Aris ngandikaning Sutawijaya. Naka priangganing sun kang lagi masang bendera penantang. Iki kewaspadakaken ana sinatria bagus rupane. Sapa iki? Bocah ya Bu, Dara. Wis kadi kapleken bakat cegung. Bocah laka ulus ya kuno ya. Wis bet bae wis. Ajak kaken rekamaning ya. Wis meneng awira. Yang beri sabar ya. Apa tambu maring isu nawakmu? Ora tambu dening apakah wis kenal sedina sewengi ini? Isu kang kasma Pangeran Dharma. Dadi kiyen Kang Den arani Pangeran Dharma. Ora kapindo gawe priyanggane sun krana oli lapora mekananing alun-alun iki iku ana salah sawijine wong kang lagi ngumbar amarah kaya mabok urung gadung iku duweni kepengenan ngerebut kekuasaan yang batur kang kesebutaken Sutawijaya Diwome. Yen awakmu ora paham. Sutawijaya sing putra Baten Serang. Ayo, apa awakmu garap nyerah diri? Yen awakmu wis nyerah diri langsung tanda tangan. Nakaken wilayah dalam Darmayu maring priangan ingsun kang mimpin. Lamun priangan ingsun kang mimpin. Rakyat Darmayu bakal subur, ora bakal kurang apa. Dasar awakmu wong lamad lemet cak temblek ora peje. Langka guna awakmu duweni kekuasaan ananing dalam Darmayu. Yen dudu prianggane ingsun Sutawijaya. Gagah lho. Waya pancene pengen dikabroki iki bocah ki ya. Ana wong ngomong janji metu sira ki ya. Sutawijaya Wanapara antarane waktu ki awakmu aja ngumbar amarah ya ki aja nutugi nafsu kawruwana dalam Darmayu ki wis ana kang nguasani priangganing sud wis ana kang tanggung jawab sajabane sajrone sadawane lan salebare sun kang tanggung jawab. Ndadi waktu ki awakmu kaya langka genamani kaya langka pulo sejene kang masih durung den kuasane ning batur jagat ki ora segodhong kelor betul Den jagat masih jembar masih amba luru sejene bae aja pengen nguasani wis milik yang batur gelem awakmu balika ora gelem balika ajang ganggu gugat
iku wong kang lagi duweni tanggung jawab mimpin ananing daerah. Enak telepak-telepak yang ngomong awakmu ya. Pangeran Darma ndawu katimbalan aja prianggani sun kudu sadina sepisan saben jagongan ping 7 dasar prianggani sun lagi tresna maring dalam Dermayu kang den miliki maring awak ya demen gaya wong jaga batur je kun maning negara lagi rabi yang batur direbut gelos ya rabina pengetuk misalnya direbut yang pengenong wah ya sida nanti waktu ini pilih satu antara dua di antaranya berat ning jiwa apa berat ning negara lamun berat ning jiwa pasrahkan dalam Dermayu maring Prianggani sun kang nguasani kang mimpin yen berat ning negara luput awakmu pertahanakan sidak awakmu bakal peraya maring Prianggani sun gampang dening angel gampang sojareng karep awakmu angel sojare karep ingsun yen durung sempal bau kiwek lawan tengen anceralir kadia banyu ajuralir kadia awu yen masih ana tapak wayang-wayangan yang Pangeran Darma ora bakal nyerahkaken diri ora bakal masrahkaken negara tekad lara waktu ajening lara pati teka depaken sirna sampurna suarga dina wae antarane waktu iki ora bakal tinggal loncatan temen awak ora temen deni ngapa tek ladangi mangsa ngaruh tindakan yang awakmu naya Iraden geret ngetan parane ya sapa kang luwih gol sapa kang luwih sakti sumber ucapane maju terus pantang mundur membela ning kebenaran membela ning kebajikan ora mantak wadi mati sing maju tatu dadane sing mundur tatu gigi kirim bapak panitia sareng bapak kunci gede minangkane mamatnya saawar di ebek Pak Guru Dirjo sing hormat minang kasing dua geni murup dewek orte kasih dine kedeng Bapak RW minang kene blok 6 dewek sing hormati Bapak awang adali Rizki ime beli keding bos banyu jati bos kayu jati mama Rizki keding mama ku buatku wong habis dewe mama Wiwin tanggane bos dolar dewe bos warna baja yuk siraya bisa ingat siraya ayah kembali keding bos ayam maju dewe jalali masa wase bangsat Mas Ali bos mega trending Mas Ali bos mega trending minangkane sing hormati Bapak Neriwan sing bayari Bapak Jawa
jalali minangkane sing gue tebu geseng debek bapane Riwan bapake Jahwa mimiti ai keding mama wiwine geding ayahe kembar keding pos ayam putih dini maka hormati Bunda Ji suci ayahe Wildan Bapak kuncen lebih alonge keding eman sayang baso uripe keding rezeki pilinge keding kacung bengkel kacung bengkel minangkan sing hormati sing duwe toko Yayang Jaya jalani sing duwe toko Yayang Jaya masih ingat ya tamen dada maju perang siapa bodoh siapa kunyuk sih rebut ingin siapa karim lakune melayune potong jantung wis condok tekaning waktu wis lenggang tekaning mangsa tulis waris bagja diri tulis ke kawan yang janji janji sesepuh tegajat dia keding kang hormati minangkane ki balong dewek mama juriai kading bapane Jahwa kading berapa apa kanggo wakomis keding bapane Jahat bapak Riwane keding ayahe Wildane keding minangkane Bunda Ji suci ada kamu Bapak warame geding yang punya anti sedih aja lali bae selawase Bapak waran yang punya anti sedih deh sarang sesepuh Majasayun Bapak Darso ayo tokakan sakten awak sesepuh Majasayun Bapak Darso saking amis makin hormati sesampun ngatureken matur kesuwun kanggo panitia dhewe Bapak kunci keding Kang Pendi Prabake sae keding Yayu Sunen tie keding sing duwe Prabake ayo apa tunggul ki tenang jaga dinyong ungguli terus dara wis kampleng bae lho bocah Bapak RW blok nenu keding ayahe Wildan minangkane sing ditembangi sareng mimi ade keding bapak tuane keding sing duwe putu 5 dewek ajang lamun gonok pipit nok pipit mamae Hasan emane wong seduluran ora bakalan dibae selawase beli bakal lali masa umur godong morek saking pangajelok gawing gagas ajailok gawe runtik ning ati ajailok gawe nangis ning batin ajailok gawe nangis ning ati
salonglong mata mo nang nang sa kacapli pisang ucap mong bisang usap dadagileng pala nasib kaburan kalong cilik sa bagedang rasa sumedot rasa nengati sumedot rasa nengati Umie Haris kang ngormati Abi Haris geding bos alie geding menangkane sing mega trending aduh kujuk Bapak kunci ilmu pencak silat isun kerasoran mari ngapa sarang ibu kunci geding aja lali Sulawesi Mega mendung ning awang-awang Rukiling kandel sisik ketega nyawang Tega nyawang beli tega nundung Hari wong demen kelingan baik gadang emane Kelingan baik kenang kasih sayang Kelingan si Kelingan kenang ujike ora disangkara tindu ke pengerandar pencak silat priang gading sun kasoran awakmu tak candak sikile bisa ikat tak jotos awakmu bisa ingkat saking isu kunyuk siranya Rizky Mebel Bos kayu jati geding mama Rizky geding mama kue wong amis dewe sing hormati pengerandar mah wana parat jadi awakmu durung nyerakaken diri ora bakal nyerakaken diri yen awakmu durung ninggalaken saking ngadepan isu ketimbang nyerakaken diri sukane ngadi perlaya kurang ajar kunyuk binatang sih alon-alon kaliwatun bagi dalon sing bagi nalon asal kelakon kawruana priangane sing duwe pusaka duhu katon apa iki katon pusaka tibane ning janggaya rantes ning gembung ya pasti tedas apa wakmu beli wedi ndelang pamore pusaka isun ora sliro ora silo ndelang pamore pusaka ning apa Bapak marap dewek minang kayang punyanti sedih Bapak marap sing ngormati antarane waktu iki pusaka iki bakal den dawuhaken maring awakmu sesambatan maring wong tua lori lanang kelawan wadon awakmu bakal perlayak mati aneng tangan isun sampah tesira
Wijaya wana barang disangka awakmu dhewek kang duweni pusaka tubuh waspadakaken pusaka ingsun rasakaken maring awakmu yen tibaning pusaka ora serap ora silep delang pusaka awak sambadawa aja enggak tahu. Aduh, ora disangka pusaka ning pamor awakmu durung kenaning badan ingsun panas paribawane. Ayo tandingan prianggan ingsun sih. Aduh, kayak panas paribawane kulit kayak melodok. Pangeran Dharma waktu iki prianggan ingsun mung ganing jago dudu tanding awak tapi waspadakaken isun kaya durung sempurna yen durung kemilikan dalam dermayu wis cunduk tekane waktu wis nenggang tekani mangsa tulis waris bak jadi kanggo RT Karsidin dewek ngaturakeun matur kesuwun kanggo RT Karsidin sesepuh Majasayune Kuding Bapak Darso Bapak RT Karsidin sesepuh Majasayune Kuding matur kesuwun ayai kembang minangkane bos ayam putih dewek sarang sesepuh Majasayune Keding sarang Bapak Warame Keding RT Karsidine Keding Bapak Warame Keding yang punya enti sedih Bapak Warame matur kesuwun RT Karsidin Bapak Warame Keding minangkane yang punya enti sedih dewe sareng sesepuh Majasayune Keding Bapak Darsum eman sayang sarang ayai kembar minangkane bos ayam putih Kang RT Karsidin ajang lamun
kanggo kang gembore kedik sing duwe patok rem aja lali kang RT Karsidin Bapak Waran yang punya anti sedih dewe Bapak Waram yang punya anti sedih Maja Sayung sesepuh emang saya jogole Pangeran Dharma kakali Sutawijaya ngaduk ilmu pencak silat dasar wong pada saktine pada dikjayan Sutawijaya ndawi dampal asta maring Pangeran Dharma ya orang geblak ora bilur Kang RT Karsidin bedangkane Kang RT Karsidin sing ditembangi Pangeran Dharma yang dawuhi maring tapak tampalas temaring Sutawijaya ya ora cacat orang geblak ora bilu namun ilmu pencak silat yang Sutawijaya ya kasoran ngemeseng Sutawijaya iku sampe ngamangaken pusaka duhu jogol kelawan Pangeran Dharma ya pada ngamangaken pusaka duhu Bapak Waran yang punya anti sedih namun sesampune iku Pangeran Dharma ngamangaken pusaka duhung jogol kelawan Sutawijaya ngeraosaken beda kayak panas paribawan milane sesampune ngeraosaken boten kiat Sutawijaya sigra ninggalaken saking papan yuda munclak ananing lir gantara aninggalaken saking alun-alun wau aku mis bapane janae kedi nanging masih sesumbar maring Pangeran Dharma kira kongkon waspada karena Sutawijaya yang durung miliki dalam dermayu kayak durung sampurna sejarah Pangeran Dharma garap kapan bae waktune awakmu makaning dalam dermayu bakal tertunggu milan yang Sutawijaya ninggalaken saking dalam dermayu wau ataneng alun-alun iku dados payangan karena cita-cita yang durung laksana bapane jana bapane rima aja soknamu garap nandingi Pangeran Dharma kaya was-was watir garap balik ning Banten serang ngerasa isin ngerasa wirang sigek wonten teng dalem dermayu ganti Kang Winuwus kocap wonten teng dalem kraton Sumedang Larang sapa wulu sapa tambu ingkang sawagalinggi wonten teng kursi boten sanes malih ing wekdal punika ingkang dipun sebataken Dipati Sumedang mamate samare geding aja lali Pak Guru Dirjo sing ngormati yen ingkang dipun sebataken Dipati Casmita dipun seba maring Ki Ageng Cikoneng sebagai kepercayaan Dipati Casmita wau aris ngandikaning Dipati Casmita
Enak isun kang lagian jagongi nganeng kursi iki kewaspadakaken ana sapraptaning Ki Ageng Cikoneng. Bapak kunci, ibu kunci, bapak panitia sesepuh kami sekuding. Durung isun yang grama nyugui sekul senanjung toya sasira teng pramasta gupu isun kapriksa katuran sapraptaning Ki Ageng Cikoneng. Jono matur kecuwun Mas Putra kula tampi cekawan dampal juku nganti ka panjenengan. Mugi ketampi cembah pangabaktus kula Ki Ageng Cikoneng. Nok pipi mamayasa eman saya. Syukur sebagja kumyangan dawuh nganti ka isun ketrima. Namun jadi aku lagi ki ngerasa ina penasaran. Ina panjenengan nimbaling cari rakula. Ora cumban, ora caben. Mangga wakus niki cerawi dalem ingkang prapta cumadeng asta kengkali wonten teng kraton panjenengan bok bili wonten ingkang dipun rembagaken. Bapak Waran yang punya anti sedih emang saya. Bapak Waran eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Manusia dharma nglakoni manusia kang kuasa ora wisesa. Bapak Waran yang punya anti sedih aja lali selawase. Apa sebab isun gancang nimbaling Ki Ageng Cikoneng? Kawerwana. Priyanggane isun iki yen ngomonga kelawan wong Dermayu kang kesebutaken Raka Pangeran Darma iku sedulur Sinaramedi. Iku sedulur tunggal guru. Tapi waktu dingin nganakaken peristiwa tipu muslihat maring priyanggane isun Sasmita sebagai adipatian ing dalem Sumedang. Kelingan apa beli Ki Ageng Cikoneng? Leres inggih sadira kula kemutan. Kalau waktu dingin panjenengan dawuh wonten teng dalem Dermayu anjang sono pinanggi kelawan janiku gadis kang ayu rupane. Janiku ingkang dipun sebataken putri wau Wirawati tiange ayu gembeleng kuning. Panjenengan ngerasaken yiku ngadai asmara cinta bener, namun akhirnya Wirawati bau yiku triwa-triwan yang wira permoda. Mulane panjenengan waktu dingin Wirawati ngadai yiku yen padan-padan dadi siji nikah kali panjenengan. Jadi ku sanes mawon kang dipun cuwun Mas Dinar. Ataning
kang gede. Namun penyuwuneng Wirawati mau orang nanalian kira patok dermayu dipunali. Dipanjangaken lan dilebaraken. Ranten panjenengan ini ku nggak ada tresna lan juga maring Wirawati sampai macerakaken patok dalam dermayu waktu dingin tumekanan yang legok dipunali. Jadi ku teng wilayah Lea. Langsung panjenengan tanda tangan leres napa mboten? Ora kapindo gawe. Dasare priangkan isun wong lagi tresna. Mabok ning gadis mau apa bae tak turuti. Kesebutaken Dipati Sumedang, Dipati Casmita, wong sugih merlawan dunya. Kekuasaan ning Sumedang nyakup penaning Pulau Jawa bagian barat. Akhirnya putri mau yiku dudu asli kang senyata wadon sejati. Yiku dacare triwa-triwan yang wira permoda kang dadi wanoja mau. Aduh. Mulane prianggan isun waktu iki masih sakit hati. Hati ningsun kayak ketusuk 1000 jarum. Pun mali panjenengan. Sadira kula ingkang dados bawahanipun ngerasa kaina praja. Wong dalem dermayu bisa pengen ngambani kekuasaan gawe tipu mujliat. Pura-pura dadi wadon kang ayu akhire iku triwa-triwane dacare wong lanang dadi wadon. Ojo. Dados kantos pundi Mas Budak? Dadi antarane waktu iki karena prianggan ingsun masih sakit hati. Ora trima. Iku isun kesebutaken Sasmita den tipu maring Raka Pangeran Dharma. Waktu iki pira jugarane wong dalam dermayu. Dibandingaken kelawan wong Sumedang. Wadia balas prianggan isun cukup. Pakakas perang ora bakal kurang. Antarane waktu iki kira utang lara saur lara, utang patit saur patik. Yen prianggan ingsun durung numbuaken gelagalan ning wong dalem dermayu kayane prianggan ingsun durung sampurna. Cocok. Inggih cadera kula langkung setuju. Kinten-kintenna wong dalem dermayu kira bisa den musnakaken. Kira den gawe lautan api. Iku utang larane panjenengan dipun damel wirang. Dadi waktu ki siap sedia bidalaken wadya bala Sumedang. Kira pekakas perang den cukupi aja sampai anak kang ketinggalan. Kira den lurung wadya bala dalam dermayu. Wanci pundi Mas Putra langkah waktu kang senggang waktu juga lan aja sampai ketinggalan yiku kekasih prianggan ingsun kesebutaken asu si jangkung aja sampai ketinggalan kira den gawaning baita atau ning perahu lawan kuda kang loro abang kelawan putih. Siap sedia wajah bala Sumedang kabeh. Kamruana Dipati Casmita kira caget ngeluruk sawadya bala nuju ning dalam dermayu kira wong dalam dermayu bisa den lumpuaken kira bisa den gawe lautan api. Pakakas perang kira den gawa aja sampai kekurangan. Wadya bala siap sedia. Lan aja sampai ketinggalan kekacieng Dipati Casmita acu Cijangkung kelawan kuda loro kira digawan ning perahu. Hinggi. Siap sedia. Ya kan? Aja sampai kelayatan. Mangga Mas.